Ngapa? Sampeyan ora kuat, cek kuatan aku. Kok sok kuat aku piye? Sampeyan apa duwe gunung? Sampeyan duwe gunung kembar apa ora? Loh, isih kuat aku. Kuate piye? Lah aku diberi gunung ora piye-piye malah senengen itu ya. Sing Klaten to. Apa to? Sing dhuwur mata jenenge Iki idem. Ayo alis. Nah sing pas nggon mata. Idem. Nah nggon brek nggon kene dhuwur lambe, Brengas. ngesor lambe, Cenggot. dodo. Simbar. Nah, Terus nggon cikil. Aja langsung rono. Lah ngendi? Ya mampir kantor kecamatan sih. Kantore kecamatan tutup. Dadi aku ora mampir rono. Oh, tutup to? Tutup. Mula peteng tutupan kok. Ulun nafsi dai khotul maut apa wae sing enek nyawane mesti bakal mati, kamangka wong mati kuwi duwe kudu nggawa sangu. Lah sing tak takokne apa? Wong urip kuwi bakale mati. Betul. Nek wong urip kuwi kudu nggawa sangu. Iya. Apa to sing digegem wong mati? Ngamal saleh. Halah, ibadah nyapo. Sedekah sing akeh. Kedawan Mas. Lho bocah iki kok nyolot nglunjak suwe-suwe mayak kowe. Kuwi ora ketrima kabeh. Sing digegem wong mati iki ngamal saleh, sedekah jariah, salat 5 wektu kanggo sangu mrana. Alah. Nggih Mas Kangko. Heeh. Keduren omongane niku. Lah saiki aku takok, wong urip bakale mati. Kamangka wong mati nggawa sangu. Betul. Apa sing digegem wong mati? Sing digegem wong mati kuwi jangkrik digegem wong ya mati. Semut digegem wong ya mati. Terusan walang digegem wong mati, kupu-kupu digegem wong yang mati loh Mas. Sing digegem wong mati. Kamu tahu raja hutan? Gue tahu toh Pak. Namanya Singo. Begitu Singo, ngundang kewan-kewan saala kabeh saanane kewan teko. Jeno. Ana kewan siji sing ora teko, kewan apa? Apa biar Raja hutan ki sedaya teko kabeh teko to Pak? Mboten enten sing ana sing absen. Sing ora teko. tekek. Singo kok singo. Ketek. Ketek malah absen nomor 1 sik panitia ya ketek. Ora ngertos. Apa? Tumo iki malah kantone ndase singa. Oh iya. Jaren Pak. Salah jaran nomor 2 sak gurine. Lah napa kewan sing mboten teko? Kucing. Lho kucing kok mboten teko? Kucing ki teko to. Ora teko. Lah isih ning jero kulkas. Urung mau buka. Ulane ula diwel mencoke. Alah ning wit pager. Pager. Nek ana rondo lagek tenger-tenger, ulane nyokot. Udel. Iya. Udel. Terus ke ora iki? Terus ke orang sekilan iki. Lah sekilan kok. Terus ke ya. Eman-eman ya. Yen ulane ula luwuk. Mencoke ning endi? Ning wit jeruk. Wit jeruk. Iya. Ula luwuk mencok wit. Wit jeruk. Ana rondo tenguk-tenguk ula ndengongok nyokot. Nyokot bathuk. Kok munggah? Lah kene ya enek kok. Apa kono ya nek bathuke? Lho enek rambute iki yo an. Oh.